nikah. Sikrabala kang tumingal prang campuh samya medali ler tatit wileting kota danyangkung manguncang niti benjang sangaji mijil latinya ngedale wuwus kutha Surawilaga adalah iya Manarya Werta manai Arya Werti Ula Satriya Banjar Junut pundur sasana manyadong dawuh Atus pundi kabar kawusananipun Stinggil Praja Ngastina Ula pundur sasana cumadong dawuh man Kang putra pun Jaya Jatra cumadong dawuh aman Satra Tirta tinang cumadong dawuh aman Bambang Sutama cumadong dawuh paman Para Kurawa siji rungokna kaping pindho gatekna kang sarta lakonana wa sing pasewakan ya kuwi eyangmu saka Talkanda Mahatma Bisma rembukan wawan pangandikan kelawan kakangamu Ngastina Sinu Prabu Duryudana wa sing ngrembug ya kuwi ngrembug babakan tumruning wahyu mustika jati anak angger Duryudana kepengin gayuh anyadang kang sarta anyadong tumreng wahyu mustika jati kuwi nggih. Durung rampung wawan pangandikan
kedadak ana sawane Brahmana anyar katon namine sinten man namine sinten lan pandhita saking pundi ngakune pendhita saka Pratapan Sendang Purwa peparape ya kuwi Begawan Harimurti pancen mengkono Dursasana Harimurti saguh nggayuhke tumedhaking wahyu mustika jati supaya mudhun ana ing negara Ngastina diantuki kelawan Sinuhun Prabu Duryudana nanging sarana tumbal kuwi tumbale para Pandhawa la dalah wis ndak titeni angger ana Brahmana utawa pendhita anyar katon janjene kepengin tumedhaking wahyu mesti saranane mateni Pandhawa ibarate arep nyapu ning sapune dhewe kuwi reget wis kowe ora usah ndadak kakehan rembukan ya awit dina sak mengko rembukaning Begawan Harimurti kelawan Prabu Duryudana agawe kogel penggalihing eyangmu ing Talkanda Mahatma Bisma satemah jengkar saka Stinggil lan Begawan Harimurti njaluk syarat-saranane supaya Pandhawa mati ya kuwi syarat-saranane Pujangga Agung negara Ngastina dijaluk satemah eyangmu Begawan Durna ya gurumu ya ora narimake perkara kuwi melu jengkar saka Stinggil Keraton negara Ngastina mula dina iki Kurawa ndak perintah domban manunggal kekuatan kelawan Pratapan Sendang Purwa supaya saya kuat supaya saya bakoh kekuatane lho nggih ngestaken dawuh mak lho nggih ngestaken dawuh aman aja nganti slindro sing dadi rasamu budhal dina iki aja mangu-mangu ndombani njampangi tindake Begawan Harimurti supaya kasembatan ing setya wahyu mustika jati bisa digayuh kelawan para Kurawa budhal kereken gendera lumaris aja nganti nguciwani nuwun inggih ngestaken dawuh aman swata monata bendhe budhal dina iki nuwun inggih amit madal pasilan la yo la ayo
kaya ulo kaya handedel gayo gegono risang ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning ware mbadhok ulam tanpa tuwuk mina-mina Drajaladri welatala jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara menika kula sawang Yayi Raden Setyaki ingkang dabyang-dabyang dhateng mriki lho ya Kakang. Kakang Anoman pancen kaparanyata. Aku aning kene ora mlaku nganggur tegese ora dolan nglengkara. Mapan kebeneran yen aku kepapak lawan Kakang Anoman merga Setyaki ana ing kene bakal njaluk senjata pitulungan marang Kakang Anoman. Ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Badhe nyuwun pitulungan menapa? Manggene Kakang Anoman ing dina iki Praja Ndwarawati lagi ilang geden-gedenan. Apa Kakang Anoman ora nyumurupi apa Kakang Anoman ora krungu kabar utawa pawarta iki? Waduh babar pisan mboten Raden. Ing ripalungguhan sak mengko Ndwarawati lagi ilang geden-gedenan. Lah sinten ingkang murca? Kawruhana Kakang. Dina iki Nalendra Ndwarawati Kaka Prabu Kresna murca kang tanpa pepoyan ya jagat Dewa Bathara. Banjur sapa sing tak sambati, banjur sapa sing tak jaluki colok pepadang ora ana liya kejaba mung Kakang Anoman. Nyun sewu nggih nyun sewu mboten kok kula nampik
paring pambiyantu paduka Raden niku mboten nanging kula menika jejering tiyang sepuh. Nggih. Kula nggih bibar nampi tangisipun Kang putra pun Antarja kalian satriya pringgondane Raden Gatotkaca. Awit ing ripalenggahan sak mangke ingkang murca menika mboten ngemungaken sinuwun Prabu Kresna. Lho. Lah banjur sapa Kakang Anoman? Mugi kawuning ngono. Ingkang murca mboten namung sinuwuning Ndrawati. Nanging ripalengguhan sak mangke putri Madukara garwanipun Paman Arjuna nuwuning pun Dewi Bratajaya utawi Dewi Sembadra nuwuning murca ingkang tanpa pepoyan jagat Dewa Bathara. Kuncing langit gelap-gelap katon lir gincanging risang maweh gandrung sabarang katul wukir moyak mayik wah iki banjur murih prayogane kepiye mekaten Raden kula pitados sajroning batos murcanipun sinuwuning Ndrawati kalian murcanipun Ndarawayu Bratajaya mesti kagungan niat ingkang sae, kagungan niat ingkang becik. Kinarya katentremanipun para kawula, kinarya katentremanipun para bebrayan agung. Ya yen pancen kaya mangkono, ora usah dadak kesuwen. Ayo Kakang Anoman tak kanthi lon-lonan lumaku, ngener mlaku ngulon. Kanthi niat kang becik, kanthi niat sing apik ngupadi murcane sinuwun Ndrawati karo Ndara Putri Bratajaya. Monggo kula dherekaken Raden. Anoman malumpat sampun kaping piting naga sari buat mengandap katingal manukya yukur ageng Rama ramane tole mudi sarana raja genes wicarane Rekata sang Gatotkaca tinon
mapakara kosuta teka pira kresna parataman hara muji saktinira parataman har muji saktinira ngaglah ing tenging delanggung risang Gatotkaca nering ciptarsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane caping Basunanda Kotang Antakusuma kasut padha kacerma yekti ana pasane dhewe-dhewe caping Basunanda udan ora kodanan ana panas datan kepanasan Kotang Antakusuma apa to dayaning kotang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang senadyan to lulang dumadi saka walungsunganing Sang Hyang Nagaraja dayane ngambal masangar kayuweng sarta ngungguli pendhita dadya tawa tawi tawar wis jangkep busanane Raden Gatotkaca sigra cancut Haliwondo ngebrak lemah kaping 3 meletik ing awiyat sumuseping Himantaka minggir oh
dalane ning dalan ning dalan akeh wong mati mati keneng apa mati neten haniyaya suduk jaja prateng kikir sukmane ilang raga karingan lintre barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbahe nyerang kowe jati angaran sapa cecunduk ing lagu ambuh marang aku kesete Gustiku Prabu Lingga Sugarda saka Praja Pasir Gumelar Tumenggung pangkatku jenengku Tumenggung Kumandang Garba. Kumandang Garba. Yo bali takon kowe sapa? Pangguling kiwuh Praja Ndrawati kekasihku Raden Setyaki. Setyaki Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya. Bima Kunting Ityan Dapur Miyayat jenenge pirang-pirang. Sumedya lakumu bakal goleki Pendhawa 5. Yen wis ketemu lakon bondo tangane srimpung sikile pocok janggane. Ora usah dadak melu celeng boloten kebolatengen. Yen njaluk dawa umurmu luwung minggat saka papan kene. Sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi kunarepa. Bagus Matna Sastra Jindrawat teken aji japa mantramu tebah datamu mlengsati kamu kuroni batangmu. Kata nyamber walang polahmu Setyaki.
papat Jaya Nusantara durung kalah aku. Putra Oi, priya daya lebah, sikal sikilmu. Hai, hei, hei, lu, oh ya. Mati aku. Pancasila dasar Tanda sirahmu. Hei, mati kilakon apa nah. Oh, hei, oh, hei, ya. Wih, wih, hei, wih, ayah mati. Oh, wih. Genes Alah, yo. genes Sun Batara lamun sira darbi ya mas sekar pisang Mutar. Hei. Oh, wait. Raminggat bosok. Sinekarya Yandayam Oh. Sasama Oh, wait. Yama Hei. Wah. Hei. Oh. Ah. Angin amitit milir Harum harum bunga Banjaran Sari angin angin milir harum harum bunga Banjaran Sari
pun sedih ing penggalih Ndara. Kula ngertos ingkang Ndara penggalih mesti murcanipun Raden Ayu Bratajaya nggih Raden Ayu lara ireng keng garwa. Jenengan pitados mawon kaliyan ingkang murba jagat. Murcanipun Dewi Bratajaya nggih lara ireng mesti ngupadi margi ingkang rahayu kinarya katentreman kang sarta karahayoning para bebrayan agung. Mang pitados niki mengki timbuling Dewi Bratajaya timbuling keng garwa pedhut ingkang anglimputi Praja Ngamarta mesti badhe sumilak den. Mongko gandhening tumu salami mong hawasiling iling lukitaning alam padang tetrawangan kaya lumaku ing wanci pangkelong kepapak ing ngobor sewu kakang. Kados pundi Ndara? Kaya siniraming tirta suci Maradiyage senadyan wis padhang atiku kaya ana trontong-trontong pepadhang marang jagating Janaka. Derekno aku mlaku ngener ngulon mbok menawa ana pepadhang kang bakal mapak lelakon iki Kakang. Monggo kula dherekaken, Gus. Hina sumubang Hyang Aruna kadinetrane nganggo rapuk sataning kukila ringkane goro saketer kinedonganing kung lerwu sing pinipanca mapan ing astana Gada Madana Risang Bratajaya tetugur aning kono. Gra sedakep salungku tunggal Putri Madukara Raden Ayu Bratajaya ya Dewi Sembadra nutupi babahan Nawasanga ngeningaken panca indriya panca lima indriya pengangen-angen amberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidikara mandeng pucuking grana anut marang yaning kekayun kayung yo nang ngayati hayaning Parutama kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layaping ngaluyut pindha pecating supena sumu-suping rasa jatine risang lara ireng wis manunggal kalawan Gustine sedyaning kayun arsa nggayuh kanugrahan murih katentremaning para bebrayan agung katarima pamintane praptaning jauting sidik pangudal-udal Bathara Narada njogaraken kang nedheng semedi.
Ksatria mangu mangungkung kandukan rimang punika rawuhipun pukulun Bathara Narada sembah sungkeming Bratajaya katur kunjuk pukul. Ya bocah Mandura putri Madukara ya. Wis ndak tampa. Dene pangestuku tampanana. Kula tampi ngasta kekalih muga andayanana kasantosaning Bratajaya. Paduka rawuh anjogaraken Bratajaya kang lagi nandhang semedi ana parigawe apa pukulun ngene. Kayangan geter mateteran. Mubal ndute siblek gedobok ngakak galak kumitir petite Sang Hyang Ananta buka. Karya goreh rongeh para hapsara hapsari dewa dewi. Satemah pukulun Bathara Guru nduta marang panjenengan ningsun. Baya sapa titah kang gawe geger ing kayangan tinemune jebul sira Bratajaya kang gentur tapane manteng semedine kepengin gayuh kanugrahaning dewa. Mula Pratawulan dinuta marang pukulun Bathara Guru paring kanugrahan wujude wahyu mustika jati marang jeneng sira Bratajaya. Yen wis pancen kinudratake Bratajaya kang nampa wujuding mustika jati maraga genggal wulungna pukulun. Ngosik kowe jejering manita. Yen kowe wis kelakon nampa wujuding kanugrahan utawa wahyu, wahyu iki arep kok nggo apa? Pukulun saiki iki jamane wis beda. Wong wadon kaya aku uga kepengin duwe gegayuhan bisa dadi lantaran katentreman kang sarta karahayoning para bebrayan agung. Yen wahyu mustika jati wis ndak gayuh wis manjing ana raga kalawan jiwane Bratajaya bakal tak nggo sarana memayu hayuning kinarya pengayomaning para kawula kang nandhang kesrakatan pukulun. Pancen luhur kowe Bratajaya. Pancen luhur kang dadi kegayuhanmu. Mula ora sandadak nganggo kesuwen. Tampanana wahyu mustika jati mustika simboling pengayoman, simboling katentreman. Jati wis ngarani pancen Bratajaya senadyan ta wong wadon bisa dadi payung pitulung pengayomaning para kawula, pengayomaning para bebrayan agung. Konulun bakal nyuwun pamit bali mangkiya wangan. Sakwise nampa wahyu kowe mlaku ngener marang etan. Lakonana tapa ngrame bebantu sapa sing butuhake Bratajaya. Ngestake dawuhmu pukulun ngaturake panuwun dene wahyu mustika jati wis ndak gayuh. Ayo ndang bali yo, timbulmu wis dianti-anti para kawula Bratajaya.
Wong wedok lunga ora pamit. Wis ana pirang wulan ninggalke kasatriyan ninggalke praja. Sapa wong lanang sing ndak bingung kaya ngono kuwi? Bratajaya kaya kono ora wae. Ana lungae malah rabi. Ning dinti kok anak-anak. Gelem ora nek enek butuhe tok. Dadi bojone Pangeran Janaka ki. Rumangsaku ibarate arisan setahun iki rung mesti nyotel. Setahun to saking akeh kok. Saking akeh bojone setahun dihubung ning kaya kitiran ngono, setahun rung mesti nyotel. Malah eneke tel. Pangeran, aku wis nggayuh wujuting wahyu mustika jati, wayuning pengayoman kinarya katentremaning para kawuling negara Ngamarta kang kalimputing pedhut bojoku wong ayu. Dalah jagat dewa Bathara jagat Pramudita syukur bagi jumurung Ndara Bratajaya sampun timbul iki Setyaki lah kok kaya reca ini nggih menika ketaman nggih pengabaranipun Pendhita Klyang Kabur Kanginan ingkang ngaku wingking saking pertapan Sendang Purwa ingkang peparipun Begawan Harimurti penodayane mustika jati tak grayang muga waluya jati temah nirmala. Pedhut kantun setunggal Begawan Harimurti ngancam ngincim patinipun para Pandhawa yen wong lanang ndak enek sing iso ngadepi ben wong wedok ae sing maju. Ana wanita mapak marang lakuku Bratajaya aranku bali Begawan Harimurti ngguri saka pertapan Sendang Purwa kowe arep ngancam ngincim patining Pandhawa paten ana dhisik Bratajaya wong madon krubyuk kabotan Pinjung singkirake saka papan iki. Tak grayang geblak kowe. Ana dayaning mustika jati sing bener bakal jejer sing salah bakal seleh. Maliya wujud aku apal ambumu kok Kang. Karep maliya wujud dadi apa aku panggah apal karo kowe Kakang.
sing dados begawan Harimurti niku paduka Sinuwun Ndaramati. Iya, Setyaki. Oh. Perang gagah kadang tak gecek ya. Nggih boten napa-napa ingkang baken kula sampun warya jati-jati temah nirmala. Aja kliru panampa ya Bratajaya. Anggonku memba wujud begawan Harimurti lan ngrabasing para Pandhawaku ora duweni niat kang kurang prayoga, malah aku duweni tekad kang sedya kang becik, sedya kang apik. Ya kuwi niatku kareben nyengkake tumuruning Wahyu Mustika Jati supaya cepet tumedhakane Ngarcapada kang ginayuh kelawan Siyadi. Ya. Tekaku rene ya mung nyengkake tumuruning Wahyu Mustika Jati. Jebule Siyadi Bratajaya pancen pengawakaning wahyu kinarya katentreman karahayaning para kawula ing negara Ngamarta kang dina sakmengko nandhang pageblug. Mula wong wadon ing dina sakmengko ing jaman iki wis padha wae ora ana bedane karo wong lanang ing babagan kewajiban. Apa meneh kinarya njejegake lajeng kautaman utawa njejegake tumumpanganing garis sing bebener. Pranyata Bratajaya adiku senadyan wong wadon nanging bisa ngangkat derajating para kawula samu barange. Nah iki muga kena kinarya patuladan sing becik, kinarya patuladan sing ala katuta barat karo lisus. Muga-muga arep sampeyan entekne niku tugas kula ngoten. Arep sampeyan ayahi ngoten. Semar niku metu ngentekne tugas ngoten ya. Niki sampun setengah sekawan, monggo persiapan salat subuh 2 rakaat manembah marang Gusti kunute aja lali. Mugi-mugi sak sampunipun ringgitan desa Ngadipira ingkang ngadani acara bersih desa lan Agustusan mugi-mugi saged ayem tentrem pinanggih wonten ing karahayon kawilujengan siningkira saking Sengkala Sukerta miwah bencana alam. Amin. Kula Akbar sak kanca Astabrata Group nyuwun pamit billahi taufik walhidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.